Ji, matur sembah nuwun dumateng Mas Kuat. Lah ngono ninggali raketang sak lagu ngono karepe ben enek tinggalane. Nah, nggih matur sembah nuwun dumateng Mas Kuat ingkang miji saking Lathik. Ndherekaken suku tidak matur suwun rawuhipun nggih. Mas, oh nggih ndherekaken suku tidak. Salajengipun menika nomor setunggal panjenenganipun Bapak Sunar Petung. Nomor kalih panjenenganipun Kang Mas Sugeng saking Selang. Nomor 3 panjenenganipun Bapak Kadimun saking Ukir. Nomor sekawan panjenenganipun Mbah Mesiran ingkang miji saking Anggrek. Nomor gangsal panjenenganipun Mbah Tukiyono saking Sekendang. Nomor 6 panjenenganipun Mas Haryanto ingkang miji saking Anggrek ugi. Monggo asma ingkang kasebat ingkang badhe nyanyi nomor setunggal Mbah Sunar, nomor kalih Mbah Sugeng mungkin iki. Mbah Sunar monggo jumeneng. Mbah Sunar Petung monggo jumeneng. Pundi Mbah Sunar? Ayo ndang to. Dinteni kancane kok. Duka niku kersane mendut Mbak. Monggo. Nggih, napa? Lah iki. Saya tak jawab. Nerita. Nyuwun Udarasa. Dibablasne yang kopi jahe, Mas. Yo Udarasa ya ketawang, lah engko desku. Dijogeti eman-eman. Ya kanca-kanca juga. Mbak, ayo jogetano, Mbak. Ayo jogeti, ayo. Jarweng janma-janma kanggo cetan jiwa. Wong prawira wong prawira mati alamku Rasa atiki raku wawang raku nandang tresno saben dina mergo nyawang sliramu anten saanggodo ati pancen iki kahananku rekoso ragatuk kayu sliramu ning biyane kowe kandha yen tresno pengen urip karo aku kabangetan kowe nek mas rapi saja janji dek wingi sajrone sesrawungan nyatane
aku sing rasane najan sliramu ora tresno nyatane senengku tanpa upama wancine wis Surabaya sisena padang rambulane wis dadar anurote lanjut ya. Yo. Wanci dibaleni nek. Yo dibaleni nek. Wancine wis Surabaya sisena padang rambulane wis dadar anurote sadange oh ngomong padha saja ana warung kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk arep jajan sanajan kopi satingke bisa gawe padange pikir ra ngombe sasore Iki baten sebuah nuwun, baten Bapak Sunat. Ora ketang kepedhot-pedhot wis pindho. Iya, walah kekek. Mengke salah sing iki Kang Sugeng nyanyi. Malang kekek, malange kadung, malang kadung, kewujudane aja nek dikapake karo manis gulane Jawa, karo manis gulane Jawa, ireng manis duweke sapa, dari mana datangnya lintah, dari sama turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati, karo manis gulane Jawa, karo manis gulane Jawa, ireng manis duweke sapa, malang kekek. Ora. Kang Sugeng alalita ora apa-apa. tuku sepet sabathok ing rapat ketok-ketoke apa iki
Ketawang Ibu Pertiwi dados monggo ayo alus neh. Alus-alusan. Jogete ditata. Niki joget ditata dhewe-dhewe. Nggih. Nah, ayo. Golek nggone dhewe-dhewe. Suwuk, Mas. Tambahe to Pak Marmo oke. Nggih monggo kadang pramugari bagi sampur. Sampur angka setunggal konjuk dumateng Mbah Senen saking Balu. Angka kalih nggih menika Mbah Kasun saking Sempu. Angka 3 Mbah Kasun saking Anggrek. Sekawan Pak Somo saking Balu, Pak Somo Supri. Gangsa Pak Pace saking Balu. Jangkepipun 6 nggih menika Pak Bibit saking Sekendang. Niki ingkang nyanyi Mbah Sugeng, monggo Mbah Sugeng. Ya ini wong nagih. Kok ya kelingan, ana wong nagih ya ini.
wong manis aja tumawa ati bingung mung tansah ambarung peputane dadi linglung yen tak pupus terus ketlarung-tlarung sarung jagung saupama woing aren maglung aneng marga pancen abot nandang bronto tansah eling kenya kang sulistya gelang alit ing deriji terong alit tuwa pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak anti siang pantara ratri wengi sepi dadi saksi lutu metes kaya banyu mili banyunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci yo yo manis aja tumawa ati bingung mung tansah ambarung peputane dadi linglung yen tak pupus terus ketlarung-tlarung kopi jahe minangkani pamundhutanipun saking Bapak Bejo Salam. Wancine wus surup surya sisih wetan padang sesulake rembulane wis dadari anuruti senenge ngati wong-wong neng jangan padha saja ana warung kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cingkir Wis pito kelo soket taring tuwa
suwe ora gampang bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae mbakne aja ngece. Monggo kadang pramugari bagi sampur. Sampur angka setunggal kunjuk dumateng panjenenganipun Mbah Sarnu saking Sekendang. Angka kalih Mas Widodo. 3 Mas Anto saking Babat. Sekawan Pak Sumirin saking Sekendang. Gangsa Bapak Pardi saking Ditang. Jangkepipun 6 nggih menika Pak Lanimin saking Sepinjal. Nggih sadaringipun gending dipun milai utawi panyunan gending menika wonten Intakawara kunjuk dumateng ngarsa Handika Sami. Benjang tanggal 6 wulanipun 8 langan beksan kaboyong dateng dalimpun Pak Ndemo sumber di Sangranget. Tanggal 7 wulanipun 8 langan beksan kaboyong dateng Butuh wonten dalemipun Bapak Tamsir. Benjang tanggal 3 wulanipun 11 langan beksan kaboyong wonten dalemipun Mbah Bejo Salam. Tanggal 12 wulanipun 11 langan beksan kaboyong dateng dalemipun Mbah Dargo Kelateng Segulung. Tanggal 17 wulanipun 11 langan beksan kaboyong wonten dalemipun Mbah Sugeng Selang Desa Budak. Mbok bilih panjenengan dereng nampi undangan wara-wara menika kaanggepa undangan ingkang resmi. Matur suwun. Nggih, Mbah Sugeng. Nggih, monggo Pak Sarnu. Menapa Pak Mas Widodo? Monggo katuran tindak mriki. Nggih, mundhut piyambak gendhingipun monggo.
Napa Mbak niku wau? Oh, Ketawangan Dandilmut. Monggo. Dumateng ingkang sampun nampi sampur, monggo ingkang kula jengkar saking sasana palenggahan menuju wonten ing sasana budaya nggih sasana Langan Beksan. Kairingan unggeling gending Ketawangan Dandilmut mandhapipun serampat dados monggo. Langsung jogeti. Sampure mapan piyambak-piyambak. 3 wonten ler, 3 wonten kidul. Monggo. nggonku goleki mung abote kepengin ketemu
senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki katamu kowe tega ninggalake aku kaya sinandalatiku loh tumetes nalesi pipiku hop walang kekek jepongan ya hop malang kekek malang kekadon malang kekadon malang kadon mencuak ning kara malang hop kadon iya Nggih, monggo Kadang Pramugari Ibu barang ngono mbariki sampur. Sampur angka setunggal kunjuk dumateng Mbah Sugi. Saking Sekendang. Mbah Sugi. Angka kalih Pak Kasno saking Petung. 3 Pak Kadenan saking Ukir. Pak Kadenan Ukir. Sekawan Pak Darno saking Petung. Gangsa Mas Prapto saking Ukir. 6 Pak Tukiono saking Sekendang. Ye, si nyanyi Pak Posunar Ireng Putih. Ireng Putih kudu ditambahin yang bagus. Iya kowe kan jaluk ireng putih barang. Ireng putih tak kira padha wae. Dudu kulit sing kudu dirabote. Ati-atine cocokan arane. Golek bojo mas kanggo selawase. Ireng putih tak kira padha wae. Dudu kulit sing kudu dirabote. Sing dadi atine cocok lan arane. Golek bojo mas kanggo selawase. Ireng putih apa to bedane saya napa yen wis dadi bojone bungalan sus
matur persembahanipun. Monggo. Pak Kaseno nyuwun lagu napa? Monggo niki. Nyuwun piyambak. Pak Sugi. Nah, monggo madhep Mbah Tukyono Pak Sugi. Napa? Sinom. Oh, ora ya wis. Ayo, sitoka sapa? Mbah Tukyono, monggo nyuwun napa? Napa, Mbah? Nika. Sinom mandhape kapilut. Orek-orek ya wis. Sinom mandhape orek-orek. Ora-ora sik ora-ora ayo kerap. Heeh. Oka. Meko suka tangi saringe raketan sedelet nggih tambah pengin. Salahe mendem maneman ya lagu nes wicarane Rama bisa pergi mayat jarak ngambil yang ngono tapi
Nggih, monggo Mas Budi. Sampur angka setunggal kunjuk dumateng Pak Sirman saking Petung. Angka kalih Pak Parni saking Tegir. 3 Mbah Tris saking Sekendang. Sekawan Pak Tarman saking Ukir. Gangsa Pak Haryanto saking Anggrek. Jangkepipun 6 Mas Hartono saking Petung. Pak Hartono saking Petung. Haryanto Nganggrek. Nggih, Ketawangan Dande Lumut. Sampun Mas Budi. Monggo langsung Mas Marmo. sisane sing ngendang jenengmu sapa sliramu pindha wara sembadra lilanono aku ngemis tresna dowong ayu klapa muda leganono kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau dikeloni senajan sira nduk rondo gantungan aku sabar ngeterne kowe pegatan oh napa serampat dados ya. Setengah teraprat sana sri memantoro
Ora, ayo jogeti. Karek jogeti ayo. Dipacul kena lemahe tak susul ngendi omahe. Ya ngono. Kesusu kaya salah dijukuk kancane. Mane. Pirih murka watang-watung binur sigeta. Ngeten bali. Ayo mubeng. Apa sadyane kalakon jangan ngono lah piye mane piting klopo man yo lagunes nenes wicarane Kupu kuning dangdut ya. Pupu kuning. Cewek gaul ya. Kembang kowe pancen wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki arep nyesep sarine kembang melati. Ayo Mbak tarik. Ayo walang kekek. Monggo salajengipun Bapak Salim bagi sampur. Sampur ongkos tunggal panjenenganipun Mas Gianto saking Petung. Nomor kalih panjenenganipun Bapak Sukiran saking Titang.